Bangkah pasangan janin pasar agung lalu keperatannya terlebut berkat kesalmi burung katengal bangkah simbara toto bagus pasur yakni agam busana rangsar wajibin Thank you.
Mugi-mugi para putra mangke tinampi dening syukur ana ing penggalih. Saketo kang kene jam saya pangipura manah Bapak Ibu kang sami rawuh ing dalu menika. Sami nyengguyung petasing para putra anggenipun paring pangipura dhateng panjenengan sami. Dening para putra menika nindakaken tari satra tartama menika anggambaraken prajuritipun Prabu Krana Semendana. Mereka semantan dening para prajurit dipunutus Ratu Gustinipun sebatas lamar dia hayu gimana sanggo langit
ingkang cemondhok wonten ing Kadipaten Kediri saperlu dipun garwa pramih wari dening Prabu Kulono Sewandono. Pramila dening para putra menika anggamaripun menika prajuritipun Prabu Kulono Sewandono ingkang cemondhok wonten ing Bantar Angin. Gandane Kang Sekar gadong miwa kembang menor Kang Asomo Winarata yatayotan Kadikusumo Adiku sumo mengambar ngambar kuku sing tupo kanggo melun. Waktu sini kegamai para putra ing ngonangan atas tengkarannya bende kang mangkung bende sebesar bodal bende mengalih budal budal ing para putra ing nyondra kadyo bledhuk mangamba-amba ya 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 siap siaga yo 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 oh ayo ayo yo oh ah ayo Sliramu katon siji wingi ketok lemu ning saiki katon ayu aja dadi titik aku pancen lali yen sliramu katon siji wingi ketok guru ning saiki tambah lemu putra Turangga Budaya panggah jaranane Bapak Suyanto kantor panjenengan sedaya dipun regengaken kalian Gandra Audio Sound System ngaturaken tari kuda sak kembaran Mas Joko kantor panjenengan. Oh,
kaya raden mas noko ora kerudi yen seliramu kuwi sapa sajake aku wis nate perso tapi ya titik aku pacang lali ya seliramu katon siji wingi ketok lemu ning saiki tambah ayu apa bener mas kepingan nikamu tapi ya titik aku pacang lali yang seliramu katon seje wingi ketok lemu ning saiki tambah lemu apa bener mas tapi gani kamu iyo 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 Kajelan Bangkroco official ditunggu temannya di dalam panggung. Terima kasih. Thank you.
Yang mengira bisa turun
patokan damu cak ayu cok guyang guyu orang yang mong siramu rina wangi tadi impenku wani sumpah opo jelokmu cak ayu cok guyang guyu. Rasane wong lagi kadro pilih pacot apa pilih urung ya urung aku tak terima gantung malaria apa malah rindu setino rasane sawindu ning awak marah anakmu kaya wong kemblung kepadi kepareng pitulung iwak cucuk labu nang karung kebajut alias kadung ngantek de sawah ngantek de kampung putra Turangga Budaya. Bawane wong nandang lara
Rawang
cerita endang taman seger banyu kolam renang lungguh jejer sesandingan ayam anti kasunyatan kumlia suara nepanyu nambahi asreping kalbu seliramu gandeng tanganku soyoku berkah atiku neng watarapat kertosono seliramu ngucap ketresno gemetaran sanaliko jroning toto neng latar pakar tosono saksi kunci neng asmoro mugi lampai cerita di samuyo ya mong siji panyuwunku tresna tulus lan setiamu aja samar aja kaku tresnaku amung seliramu cerita endang taman seger banyu kolam renang lungguh jejer sesandingan ayam api kasunyatan ku melihat suara nek banyu nambah ya sreping kalbu seliramu gandeng tanganku saya ku merega atiku neng waterpark kertosono seliramu ngucap ketresno gemetaran sak naliko jroning toto neng latar pak kertosono saksi kunci neng asmoro mugi lampai cerita bisa mulia ya mong siji panyuwunku tresna tulus lan setiamu aja samar aja kaku tresnaku among seliramu aja samar aja kaku tresnaku among seliramu waterpark Kertosono sampun kang pirsa kataku wong
Mas Agus